Assalamualaikum Lek to. Sare. Pupuk pedap ning Oh. jogging sabin. Ganggu Lek to. Mboten. Oten. Makler. Udah selesai lintang. Gak palupi. Mungkin yang sering tak jemput mawon. Mboten apa? Mboten napa-napa. Bajai mboten hujanan. Dewi Nggih. kan sakit toh. Oh nggih. Nah, dia mungkin nek masuk angin meneh. Reksa. Ini apa? Dia mau jadi ngajak lek to guys, di telepon Enda. Ngajak makan. Jadi kita suruh. Lek to ajeng dijak maam enten napa tek mboten Bu. Ora penak enten napa ya, Lek? Lah musoe wedok-wedok aku tok sing tuwek ya kudu pe anak-anakku leh iki wong loro iki. Lah nggih kan bermain sama anak-anaknya ini 3 gelintir ini. Kalih Dek Putri. Lah kok sungane kalih kula mawon. Ya ora penak ngene terus diguyu. Diguyu sinten? Kok guyu belum marai, Pak. Tak guyu kok. Lek to sanjang pripun Lek to? Anu nek dingetno Mbak Palupi. Isin. Kula mungkin tak merem. Olah wong rupuk merem dhewe. Ajeng ngangge topeng mawon terus. Kira hutan guys. Ya ki mau kondi, Mbak. Begini Enda. Bulan-bulan. Siang dia mau mak bakso, Intan nyuwun bakso. Jenengan turune ngeten. Mut, tak bungkus to ora? Gak usah. Ngoten iki lek to. Mbak, kadian. Gak usah ngono. Mari dhisik keserekan dadi saiki wis mambune kan. Oh, Oh, kan terus lek Sri. Padha kayak yang Sri yo. Keserekan yo sering nganggur mulih tuku nganggur mulih tuku. blenger nggih. Iki mambu wae no wis ndi rasane. Putri terus remene bakso. Ono. Pemane baca nyaranyar kayak tak telepon kan anak wong liwat. Angger pokoke kok cepu iki nyangking aku Mbak Ida kan jarang mangan bakso nang kan Lampung. Jadi tak boncor terus. Napa nggih? Hmm. Mereka boten enten bakul bakso. Jarang ya Mbak, kowe ora dalane ngeri ngono. Nggih kula Masih Dek. kowe ngawe konten ndang koyo ngono kok Nggih. dalane berubah. Jalane lemah-lemah ngoten iki Nah. nggih. Lemen. Paling nggih napa? Infrastrukturnya kurang guys. Enggak kayak ning kene kan jalannya halus Ngono kan terbukti sawit lho Mbak sing marang kita. Oh. Sawit-sawit kan. Atau mereka bikin sawit. Sawit ya. Sawit apa? Tapi nek tak tinggalin kayak kados desa biasa ngoten Nyok lho. Mbak. Sing apa nyok. Mari mereka kita sih alas-alas sakniki. Biyone jarang. Iya enak tapi banyak kan ada. Dan nggih jarang. Lah sanjane mantuk jeng napa? Enggak karek kono karek sing betul iki ngajak nulis soal kan kok kan nuruti sing wedok. Untuk nulis soal kan nuruti Soalnya kan kadosnya yang 2 minggu ya. Jadi paling mungkin lebih 2 minggu. Udah konten terus Mak. Nggih. Ya, paling yang mereka ki mboten kesibukan paling nggih lek tau nggih. Mereka paling ya sumpah mangan dulu. Aku dhisik kalo ijek melok maroto ku lho mangan ku sungkan, Mbak. Tenan. oh, pedal kamar ki sukan ngoten. Sungkan di sini iki. Melok maroto. Wah, iya. Tetep enten wayahe nggih. Tapi nek isih anak gak Mbak, biasa. Nek maroto yo guyon biasa nek anak. Kan bae dhisik sik nang lor kae anggere rene ngene iki jogman biasa yo koyo sampean aku. Jadi guyon biasa. Nek pun daru nggih pun biasa. Nek awal-awal mesti kan kita tersulut. Tahu dhisik wong tuwa maroto iki sugen sing kampung tak elok iki yo untuk belalah iku nang pati. Opo sithik yo aku, opo sithik aku. Syah nduk kae Put, busak Put. Opo sithik yo rene. Jadi tunggu guys. Dia udah ngerti berarti infonya dari Mas Mandor pulang kapan belum tahu. Siapa tahu surprise. Nah, nggih. Oke, Bang. Nah, itu. Oh, ya tapi kita tetap berkabar nggih. Kinten-kinten enten napa ngendikan dijemput napa pripun mboten e? Lek to. Mboten. Paling ku mobil baturi kon jemput nang Ngawi. Ngawi melih nggih anune mandhape. Iya, mantap nang Ngawi. Tapi kan nek langsung kita tetap sanjang. Iya, kon. Berarti memang belum guys. Iya.
Jadi ya wis kangen ya Iya, biasa. aku kirim lu kangen. Lek tangi kan. Yo kangen wis suwi lho. 2 minggu luwama rasane. Oh biasanya Mas rame ning omah. Bisa apa guys ben Mbak Ida ben apa dipuas-puas nosek ning omah. Soalnya wis suwi ning omah ngono kuwi rasane wegah balik. Yo mereka kene kuliah ngono kan wis suwi ning omah ngono kuwi rasane karas-karasan balik kuliah nih. Waduh, merantau baliknya wis wegah guys biasanya. Guys, kita tunggu nanti menjemput Yusuf ya lek tamu tak jemput. Dengan kesok ditebaskan apa? Pengen apa lek ta? Oh, mangan nih mbak, aku panganannya apa? Ya. Tukokno ya tak pangan, tak tukokno ya wis kok mangan iki. Remene napa biasane? Aku sego goreng. Oh, nasi Sore goreng. ditukokno putri sego goreng ora enak, Nduk. Segone aku Sampai ngono. tak ning terminal. Aku yo ora tau tuku ning kono, Mbak. Biasa tuku terus. Lah biasane teng pundi? Nang pasar merah. Oh, sing langganan Mbak. Nggih. Sing ibu-ibu niku tau tiyang Jo. Iya enak. Nggih niku ki langganan niku lho. Tak pangan teluk 2 sendok. Nyah mah. Desa kok pangan mbek putri mangan iya mah ora enak. Iya. Tak wano kono nah. Mungkin tak biasanya kan tumbas-tumbas jajan riyen. Lah nek enjing yo sing masak mboten. Masak. Masak apa? Nang tuku sayur, karo ngoseng jamur, karo ndok puyuh. Ya laki bareng ambek kowe. Ya Allah. Biasane piye? Dhewe iki pirang-pirang dina mak mes dina pisan lho. Biasane mek ping 3. Kan ini sedina pisan. Ora beres guys, ki mengobat Iya. kowe iki yo ilang ning ndi iki? Iya cacar ndi Cacar Mbak? ning ndi? Nang mamake berarti. Loh, sing kene. Ada nih. Dalam berbudal kuwi wis matang kabeh. Ning kene Mbak digoleki berarti. Masak wis matang. Wis karek mangan lah kembangane. Nah, dewe kan sajane kan mboten patos sehat, mboten apa tumbas. Kadang terus tuku sayur. Masak nasi mawon ngoten. Untuk dikelak nopo engko nek Mbak Ida kurang seneng yo tuku dhewe Mbak Ida kabeh. Iya. Alhamdulillah mertuane mesti enak kan yang Sri mbek lek tok kan mesti santai. Gak tahu. Kesake tak marate ngono. Kayak lek tok karo yang Sri ya. Amin. Untuk marot tua sing kaya aku. Amin. Mbak aku gak tau pernah ngoroi kok enak opo, tapi nek enak opo sithik ngono kuwi tak ndani. Ya saya lek maksudnya kan sampun napa tasik purun ngandani ngoten kan nggih tanda sayang to nek gak ngandani iki malah anu. Mandor ki anggere pesolan ki anake ra wae ketok yo apa nesu. Ki wong roh mbok sesone. Kilus bocah iki. Dika nggih date saja. Napa imunisasi ngoten niku lho. Nek Pak tadi imunisasi kan otomatis kan biasanya panas Iya tau lek panas ya. Rasa disuntikno. Iya. Tapi alah ya. Ya wis hujan habis Namanya ini jemput. bapak baru. Aku toh dhisik dia anak ora enak sengalang-alang, Mbak. Aku kan omah dhewe dia anak iki. Aku mau melok-melok tuwa anakmu aku. Ndak ngrepoti marang tuwa. Jadi bar imunisasi yo panas ngono ki wong loro melek gantian gendong. Wae bocah saiki nek dikandani angel ngono ki atuku yo loro, Mbak. Loh, Mas Mandor. Ora eling nek cilik ngono ki lho. Yo peni. Ini lek to. Kali kula nggih ngoten lek to. Dukane lek to. Iki Mas Mandora sesuk mulih tenan we. Buya, aku kada lek to. Kada bosan aku. Ben. Ya Allah. Kok dukane aku wae. Bisa. Ya wis guys, nanti Buyan lho iki. Bukan untuk sembuh. Ini namanya berumah tangga ya. Ya enak ya tukaran karo bojoku ya cepet enak, tapi ojo terlalu lah gampangannya. Jadi engko sitok bureng-bureng situ iki yo malah toh menang ngono. Aku mbek yo Sri kok pernah tukaran. Tenan takokno. Tanggaku nek krungu aku Berarti harmonis lek to. Tenan aku mau. Yo ngono kok nek mak nesu aku lah yo ngaleh. Ngaleh.
Sudah tahu cara meluluhkan Mas. Nah aku ketokno mon cereng ngono, mak yo ora wani takok. Aku mon cereng ngono ku yo wis semua gak nek wani takok. Ki ono apa sih gak. Wong adune wong rumah tangga iki tukaran ki mesti tapi terlalu lah. Kita belajar juga ini dari Iya, lagi. Leta dan yang Sri. Masya Allah. Cara menikah yo gak mau seneng tok sing digolek. Nek duwe mas nek orang duwe merengut ae ngono iki ora gathuk. Nggih. Ya udah guys, nanti dilanjut jemput yang Sri nggih. Aku mau berbincang-bincang dengan Leta lebih dalam. Dia mau bener mongko Curhat. ya wis ngene lah guys iki guys. Oh, keadaan di luar masih sangat hujan. Nanti kita lanjut lagi. Cus. Oke guys, kita lanjut jemput yang Sri. Enggak ke dalam guys, soalnya banyak tamu pada malam. Ini nunggu di depan aja dan Yongsinya sudah jalan ke depan. Oke, Mbak Palupi ada di Bajai. Benak anu guys, hujan nih guys. So ini yang Sri masih bungkus dulu nih guys. Wes tak tunggu nih di sini aja, karena kan nggak enak ya sama dosis. Suka ambil dosis soalnya yang ini jeruknya maaf guys. Mari kita tunggu di sini aja. Belum bisa tahu. Aku kurang tok mau mbak. Tak ingat tak mau yang terus. Iya kan emang waktunya pulang. Angger gak disebut Leta ya disebut kita. Biasanya disebut Putri mungkin ya pas Putri anu. Leta karo Putri request nasi goreng deh. Tan ya. Mau Leta karo Putri request nasi goreng. Request nasi goreng. Tapi ternyata dia mau sing langganane kuwi urung dasar. Jadi iki kok ya menawa wis dasar ya pun mungkin gak apa-apa. Nasi goreng. Bungkus jatah yang dibawa pulang. Oke, untuk dirimu. Nah, aku lagi diare guys. Gak enak perut. Gak enak body. Gak enak perut. Yes, menunggu. Antrinya akeh kalau guys. Tuh rame makanya aku nggak kesana, nanti takut ganggu kenyamanan customer. Kayak yang Sri wis pe pulang. Terus kukurnya di Pak? Kuning pasar merah. Pasar Merah. Nongkono dia mau. Ya. Halo yang Sri. Dijemput. Putri buatan puron daerah niki wau kula jak. Ayo jemput anu, gak usah gak melak ngonten terasnya. Paling mandi ya dengan. Nggih. Kon waktunya mandi. Kon nyosir duduk. Wes guys, aku tak anu di sana, nanti kita lanjut lagi ya guys. Cus. Saya kamu. Wah, nasi gorengnya masih tata-tata guys ki. Lek to kalih. Kok urung sering nggih? Enggak lumayan. Kalih mawon. Kenapa jenengan mboten kersa? Lan jenengan mak apa? Aku udah masak. Makanan. Jenengan pengen apa nih? Pak Mbak Putri berapa saya? Nggih. 2 jam. Pesen sik po. Tinggal. Manut. Bunya tata-tata sendiri. Si tata-tata. Yang si tenan boten. Pun Kok Pak rantai. setunggal tinggi berdua. Ana ditukokno Mbak Ida niku. Kenapa? Wong loro ki ditukokno loroan. Gak entek Pak Wong loro ki siji ae. Mana yang mana? Lah mungkin buatan warak. Ya, Pak kuwi mana sih? Lagi langsing. Leta langsing. Iya wis tuwek iki. Iya
yang si tadi cerita besok libur. Iya mau ke Pati nengok bayi nih ponakan. Anis. Itu tuh nanti yang sering nonton bareng. Aku belum. Riki ini kok nanti bareng karo Anis. Ya apa? Kok damu nikah? Saderenge nikah. Dia saderenge nikah, dia ajeng nikah. Kadose pas marah nih kok le. Oh Kadose. iya. Dia nikah terakhir Riki nikah. Dia kini tinggal sih. Mana toh ditinggal saya apa nanti diambil lagi guys, kita pesan dulu. Mas pesan Mbak. Bu ditilarian nggih. Wes kita on the way pulang dulu nggih Yong. Ditinggal dulu ini. Gak bolak-balik gak apa-apa sama. Mboten napa-napa. Caket mriku mawon kok. Yang sering mbok tenan. Nggih. Lah ibu-ibu nggih tasik anu iki. Nggih toto-toto. Kita on the way dulu guys. Wow. Suasanane nek barudan guys. Waduh. Mas Saestu, pesan apa? Betul, kita harus main deh. Pripun ya? Masih padang ke Bogowo. Mbak Palmawon. Tuh. Iya, lihat sangat nih. Kiu. Dadah sama adik ipar. Oh, alah. Pon Mbak Pal ya nasi padangnya ya. Enggak, aku enggak. Ya Allah. Cikri aja. Duh. Paling ke cikri mawon yo. Cikri aja. Mbak Pal sudah nggak mau niki pun cikri mawon yo. Cikri mawon yo. Mbak Pal pun anu yo tobat. Tobat kolesterol sih guys. Wow, jalannya sangat-sangat ekstrim. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Gak apa-apa disetting. Gak apa-apa di sate. Eh? Luweh bahasane Semarang luweh. Apa luwah ya apa? Gak apa-apa. Oh gak apa-apa. Foto cek putih meneh put. Tak backlit. Putih baik nih. Enggak aku tak terok kowe lho ya. Kungkum baiklin. Mulai iku ada digawe. Kungkum baiklin. Nang tak generan. Wes kok, ndang. Nang ngobrol. Tak syuting. Mriki yang Kowe wis satu sebut. wes. Boleh cepet teh. Ya Allah. Saset-saset buat. Mriki lah yang. Amet. Iki dia mau diparingi gini ya. Nggih. Dikirim maringi yang Sri. Ada titipan dari Di Indah. Dari Jeki. Mbak Indah matur nuwun, semoga rezekinya lancar. Amin. Ya Allah, dikaruniai apa ya? Sehat walafiat. Amin. Kinara, Nggih. Kinara, semoga jadi anak yang soleha. Amin ya rabbal alamin. Anak yang pintar, Amin. berguna bagi nusa dan bangsa. Amin ya Ya rabbal Allah. alamin. Makasih ya Mbak Indah. Yang Sri nangis boleh. Yang Sri ampun nangis. Nangis yang Sri. Dianu Mbak Pal lek to. Kayaknya kenapa kok nangis beleh? Kula kecut. Buyu kenapa nangis? Buyu kenapa nangis? Kayaknya kenapa kok bersedih? Ya Allah, ya apa ya Allah, kok tiga rezeki terus, winginane bodho ya diparingi saya ketika ini. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah ya Allah. Berarti pandangannya jenengan rezekine Indah dados lancar, ngoten. Iki lancar ya Mbak ya. Amin ya rabbal alamin. Bermanfaat kang yang Sri. Amin. Mbak Palupi, Mbak Jessica, semoga ya dikasih panjang umur, Amin, sehat, amin, rezekinya lancar. Amin. Semoga kan cepat punya jodoh Amin. yang baik. Amin.
Matur suwun yang Sri pandungane. Wis guys ki mau gawe nangkep yo Sri ya rene ya. Aduh. Mbak Palo. Terus guys, nanti lanjut ke konten selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus guys. Urung Mbak cek kurang pirang detik Mbak kowe ki nek ngene. Enggak apa-apa di anu cuplikan. Ya wis.